Halo Lik, ketemu maning karo nyong nang kene, siki lagi nang pantai Balangan. Ya, ngrungokna peang penjol maning Lik, nyong duwe judule ngayawara. Artine ngomong dhuwur tapi ora ana buktine kaya gue ya. Jadi ngokna ya Lik. Oke, karo kan deleng ombak, ke cuacane mendung nang kene mandan grimis. Ya, dirungokna jembaring dindi, style di sini. Lampu listrik degeong-geong aja berisik mbok kana wong jajal res nyong gawe kena jari teles dinggo bae jajal kono gawe kena jari teles dinggo bae atine ngenes di lombok bae bud. Angger jari teles dinggo bae kaya kiye. Jari teles dinggo bae jalaran ora nanas singgari. Ajak kalian subscribe. Oh, bocah geni kaya parikan kok cakepane warna-warna temen. Omong-omong kaya kiye. Angger kelingan sejarah kunalika duwe bojo. Nyong duwe bojo piye maneh ora etung. Sebab nyong crita bojo kowe manalika jaman sing uwis. Sing uwis tau tek lakon. Duwe anak nganti telu
Nyong bingung oleh arep ngempani nyong diri bojoku. Nyong carane ngiri karo bojoku kaya piye? Mbokeh. Ye, bumbung rambut payu. Jajal kue sing nang tengah. Tiris. Mbok menawa mengko kenang go nempur. Terima nyong ngerumat bocah ngerikiti rambute bojoku. Upamane ora tegerikiti nana wong kabeh mau ki genah anake dhewek tanpa capak bareng rambute wis pada bundis. Dheweke kepengin krel. Nyong bingung. Mboke tenimbang kekrel gundul beto diapik. Temenan tak gunduli. Melenos banget. Bareng kaya gue anak keluarga bareng gawe. Bojoku takut bapake ngapa mekayu nap barang gawe tadi kondangan nane nyong si gelungan apa tak ora susah bingung nganggo rok tadi kena kasing putih temenan rok-rokan rambute telos-telos oleh kuburan putih banget terus mangkat tek boncengen nak bareng neng dalan ana wong ngaru-aru teak tes kulak lobak apa bojoku neng boncengan darani lobak aku nesu mudun brusut sing arani lobak bojoku tek perti kok ngarani lobak ya terus tek kulungi selak tangan slonong tanpa capak bojoku arep ngindani dongen kecendak gundule nganti nonong waduh nangis bojoku nang tengah dalan dadi tontonan niku wonten apa nyong oleh semaur gampang kiye bojoe nyong arep kondangan conone conone arep mecah dadi nangis neng dalan nyong ngomong conone arep mecah terus tek tutu gena aku mangkat bareng nguwis tekan nggone keluargaku dijagong nang ngisor lampu wah tanggane ndeleng nak kabeh kae teyang bojone ora tau-tau melenos temen lampune lampu strongking lampune bocor nibani gundule nibani gundule bojoku kemlapak ana wong barang gawe udan-udan lampune borot dongen sing turuh banyune kok malah latunge ngreces tanggane aru-aru badi wong kondangan apa enggane mangkat orang nganggo lengan pangi lengan latung tekan semeno bojoku menderitane lan sengsarane nganti siki bisa urip bebarengan lancar uripe bisa golet sandang lan pangan. Mboke Sul ki wong lagi ngendi iki ana wong lanang bengak bengok ora ngaton Oh,
aku kok ora ngobrol nang temen wong lagi. Olah-olah ya. Undang-undang bae kae jajal apa ora mubah. Aki goreng tempe kok dadi tempene geseng kae. Hah? Tempene geseng wong bateri ka undang-undang bae. Tuli rumang sana apa tempe Linggarong sih. Tempene geseng. Lah iya kok. Geseng ngasi wong tempene dhewek iki. Tempene sapa sih? Tempene tanggane yo ora oleh digoreng. Geseng-geseng si wong tempe kedele. Orang bebayani nimbang mangan tempe bongkrek, luput-luput katuranggane malah bisa cilaka. Geseng wong tempe kedele iki kok pusing-pusing nyung wong gelem dikewulani ora bakal moh kaya gue. Iya nyatane rek kata kekulanane kepenak. Mulane tekingu selawase gue. Wong nyong tresnane ya karo Rika maju dina maju ibu. Siki maning keton lemu ya bagus. Nyong angger wong kuwi angger wong wadon jan lanang ngene ngrasani Rika kuwi. Kuwi ngrasani telak kok. Keprime. Beang siki bareng bagus. Bojone terus ora gelem keri kene. Jane tapi demien beang agi uripe rekasa. Kawene utang-utang aring nyong, ganu be utang ora nyaur siki wis suki ora nyaur. Nyong ya isin ngrasani aja kuwe. Donga disauri gemien, nyong ngerti ora utange bareng siki dadi bojone, nyong melu mangan ora melu krungu kupinge. Lah kuwe jenenge kok melu merasan. Merasani barang ora bener betul. Tegese merasan ngrungokna nyong gemien duwe utang ya kuwe. Tadi keterima mbok. Elah kok. Wong duwe utang kok melu ngrasani kok. Kena iya, demiyen siki to ora nyong pokoke siki jang ngeri ka metu maring lawang nyong nang omah wis ndrodo krokan yo ngabai kowe. Bate nyong pengin melu rika. Nyong mari endi-endi ngetutna maring pasar maring Tegal maring endi bareng maring kali nyong arep ngetutna ora sida. Ke abang wong tresna karo wong lanang ning kebangetan ana wong kondangan melu ya melu lah ana wong ngode melu ya melu apa sih jane marah sapa telah kok kelingan sing suwis keprimen dong gandut iri kakaet dong bopong kae mlumpat pager. Nyong kelingan sing semono gue kang aja maning-maning wong nyong gede cilik kayak dia bocori kayak anak sejarah itu. Nanya pada dene wong rekasa kayak gue kepenak tulis iki kayak itu. Tenak. Kemien yang lagi garap lirik lah gerti cerita kena isin tapi wong orang ngomong iki yo. Kita wong kandang minyak kayak gue. Yo rai. Enak. Kemien lagi Rika urung lamar nyong lah. Bada-bada nyong ora de duit. Batire pada plesir mari ngendi-ngendi nyong bingung tuli. Ngenteni nyong apa? Ngaya ngenteni kok kaya kok anggar ketemu awe duit. Kok be anggar udut lu tergesan. Jan, kok pengisin-isin na yang utur tergesan sepisan kok menangi kok malam darani ngunggal diri. Mulane ya gue nyong ya usaha kok. Kirokku tak kedul. Iya. Rok mung-mungan. Tak ngutuku gula celebek. Waktu kue. Iya. Dalam ramaku ninggal gerobogan waktu kue gemian bakul dawet. Yang ramamu kue gemian dagang dawet lan angger sore dagang wedang. Iya. Gerobogannya ya isi. Ramaku maunya dagang dawet. Angger udan tuh li dawet tuh rebayu ya. Iya. Timbang bingung cendolnya tak jangan. Terkempak naramaku mending. Bahasa kaya kira maku mati. Eh dah diganu mati nih beritanya mangan jangan cendol kaya. Genah kok kaya. Iya iya. Bahasa kaya kue nyong nyilih gelas mari tanggane ora uli. Anjir. Nyong arep dodol kok disilih gelas ora uli ya. Iya. Jadi jahat jenengane. Gue bong orang ngerti sih. Lah aku nutur bumbung.
Inyong dadi bakul wedang kang kowe. Iya bener. Badak mrubut ora lumre nyong klambi siji mumungan tak kedol. Nggo pawitan. Lah nyong ngarep dodol tuli kudune nyandang sing bener ya. Iya. Lah sarunge batera makku tek nggo. Iya. Kemrubut banget sing tuku. Iya. Bareng awan panas iki kowe wong pada plesir. Iya. Lah nyong seneng. Geng kosore mesti lebih-lebih kayak gue. Begini ya. Tak gue kulak maning. Barang disentong. Sana mana duit ya tak gue kulak. Iya. Mana tuku gula selebek, mana tuku panganan gue. Iya. Tuku gedang kaya gedang barang gue tak gorengi. Sore-sore. Sore-sore dilalak kawit jam 5 gue udan. Dagangannya wis akeh, wis mateng kabeh udan. Bos gede banget. Aduh melas temen. Nyong garap nangis orang nana sing tak tangisi. Ngurah gilem kecolok. Alainya. Nyong pikirannya kayak gini. Kecolok kita ikut mbok. Dah dicolok pi. Pikirannya kayak gini nyong. Iya. Tak ada mau kau metu mesti lari sih kila tak kodak kena. Tak pikul nak kangkit tulung kawa kena grobogan. Iya. Gagal banget ya. Ya tetep bae mangkat udan udan mangkat. Bareng tekan ngemper toko wong siji bornahi merek. Aduh. Tuli wong dagang kepengin ya mangan, ya ngantuk ngerani merek ya. Ya mangan, ya mangan, tok ora ya mangan, ya ngantuk. Seneng kepengin mangan bae. Iya. Dah terus bar mangan kewargen kepengin turu kayak tuli umum ae kuwi. Lah nyong lah turu nang kono. Uli setengah harapan, Mbok. Heeh. Mbasan ngelilir kok bersih kuwi. Apa nih? Mangan aneh. Ya laris. Laris. Laris ora uli duit kok. Mau digawani ngapa kuwi gang srondrol ndean. Engko rajan. Telak bakule turu iki kaya kuwi mbok. Iya. Sing padha ngaup nang kono siji loro suwe-suwe padha ngadep nang kuwi kok singgot. Iya iya. Bareng nyong lilir jan warna ana siji-siji ya. Kuwi nalikane arep ketemu ning karo aku. Telak oh, sing ana garu banyu tek sing tak godhoge atak kutuk atak. Enak banget. Anjir. Kopo anjir nang nyong. Orteng sing mikul sapa waktu kuwi? Orteng ngodek kena duit telangat pikul dewek lah. Rekasa-rekasa lunyu-lunyu mikul banyu bar teguang wong wedang nemen-nemen. Engko kena-kena wadis nang omah. Terus tak pikul nang nyong. Agak kesel-kesel rengo-rengo nang dalan tak konsul laris. Laris waduh munyung. Aku jenek banget gue. Iya. Kena didodol uli duit ora kok takoni lari kuwi jenenge menyehe ya. Menyehe. Ngenyek apa menyehe? Iya gue berngenyek ya. Nyong emek banget. Batin aning takon mani kerucu kena wedang. Jengkel jalan terus jengkel. Jengkel banget. Masa balik nyong tekan rumah bingung. Iya. Wedange tak gua adus sih nyong. Bener aku nunggoni nunggu rumah. Oh ambleng jane didodol waktu kuwe. Dodol iki ora nusul. Nusulan tuli nomboke pawitan. Wong genah nyong nongkrong nang dhuwur omah tunggu nang nang tritikan. Sisul biasane angger jam 12 metu apa iki. Aku ndodok bae. Ya kandhan ya ming ora kandhan karo batire. Karo sapa sih? Karo lemut kongang. Aku ya meneng. Ngerti ya, ngerti ya Rika sing namburi tadi nyong bae grejegen nang wedang. Iya. Iya ya. Amin. Lah kuwi sejarahe nang kono tuli nyong jenenge bareng urip ya ketemu karo Rika kae. Iya. Wiwitane nyong wis ora duwe tapi Rika gak wae tapi ora ketang berstugel kaya gue. Aki dong lamar kaya gue. Iya bener tuh. Kae klambine sing ngarang-ngarang kaca ujarku sing kaya kaca kae klambi apik ujarku karingane anu wis beda-beda ditambali plastik. Tapi kosok badi kes iki. Kepriwe sih? Bareng wis dadi jodohku nyandang ketutukan mangan wis ora kurang mangan ora ketantrilan nyatane si mangan ketantrilan tadi bangsane bajing apa kapret mangan kok ketantrilan tadi menguntung nyong karo kosa bentina mangan ge ora kaya batire nyong tadi urung tau mancal beduk tadi angger mangan
Iya mbok. Dari siki mantel ke nganang abad aja. Tegese orang liwati beduk bleng nyong wis mangan. Orang kaya ganun tempe. Lah jamane inyong lagi urungu di jodoh kok. Kok urung karo inyong. Kok tadi tek sawang-sawang mangane kreketan. Kreketan keberiwa lah. Nyong mangan ini biasa menesuknya ramah hari teng tuku. Bareng orang ya seketemunya apa baik sih nganan nang rumah jengkol apa-apa terang. Angrika anak be waktu gue tak letak. Kok kok nyarap letak ki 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 resmi awak kedelek urip wis cukupan. Upamane inyong bisa nyembadani anak. Waduh anak lanang ya. Tukokna ya maha kae. Ya maha terus tukokna. Wong dewas sing bagus. Waduh, kayane kayareka ya. Marem banget aku. Salah. Anak lanang kuwe luput-luput teng rusak. Hah? Anak lanang anake wong sugih, liyane pecicilan tok. Bali dolan njaluk duit, ora diwehi umahe didongsok-dongsok nak. Dadi lha ora anak beda karo anak wadon. Primen. Anak wadon ayu rupane. Ya. Wis pinter nyambut gawe. Heh, kinyong kepengin medang. Intik-intik wis ana wedang. Kinyong kepengin madang, wis kaya ngliwet. Apa ora ngenteng-ngenteng nak anak lanang oh tak trembungan itak jetor loli. Apa sih? Ora bisa. Angger anak lanang wong ramane ora teyeng ronda, ora mangkat anak kemaki di ronda, jajal anak wadon kon ronda, anak wadon kon ronda, ora bisa, ora bisa. Alah, ronda si abot sepira pegawean apa uliwah sepira. Botol lanang luput-luputnya kon ronda malah dindel-ndelna malah bahaya. Sebabe? Mesti siki umumnya anggar bocah is mandan gede is mandan deleng-deleng wong wadon si klimis-klimis mesti terus dirasani kebeneran ki mongko sore ronda inyong baring-maring patrol sedela mongko nyong arep maring gone si sainem kaya gue sing rasani bocah wadon lah iya sing payah ya inyong bae pokoknya ora cocok manak lanak yang ngerti rurika bisa larupannya cerita kayak nemen dong tapi semua demen-demen lah pokoknya ora cocok pokoknya lebih-lebih yang anak wadon ayu rupanya kayak yang ngulet duit merubah calana rapanannya ramah biyungku simpeh aku tak nusul jajal ora bener-bener malah ngeraupi batok sebatok karo wong tua jajal sih kawiku nama kuna orang anak jarak bumi rate janji bocah wadon gue sokan dingin-dinginnya orang anak biasanya bocah wadon ya sekang bocah lanang dingin bocah wadonnya ya biasanya ya orang anak bocah wadon kan dingini demen karo bocah lanang orang bisa bisanya bocah wadon aja orang bisa mau disit uli wong duur uli piyayi orang bisa orang dari megang segang kokrong aja udut depok orang kaya sewa harus ngomong apa beda temen orang anak beda. Lanang tiru kuah tak pejet sisan ya anak wadon sebabnya nggak anak wadon nyaiki orang sekang bocah lanang disit sing marai sebabnya bocah wadon angger anak-anak klimis malah umai binti-binti ngembong jajal nyong ramane susah jajal angger wadon malah tetek sisan jajal orang bisa bocah wadon nggak bisa kaya orika Allah jorak orang madah-madah ya anak lanang menutupkan dengan setan ya belis ya meret mana anak ini meret siki umai siapa jajal ya umaku iki gawane wong tuaku. Ora bisa mbok kok ngene ming nggawa lambe buntung tok nganti seprene si dadal. Ngomong apa? Rika siki bilang ilang-ilang nanyong. Ora bisa, inyong mengene nggawa banda pating gremet ora kaya Rika. Pating gremet malah siki sikene iso kampil tinggi tok ae. Rika seneng kean, lumangsane siki bisa gagah, bisa lemu, bisa ngangkat lambe apik, bisa ngangkat katok apik maring wong wadon nyenyak maring wong wadon tok penak kejap balek nanyong maring wong tuaku. Pegat aku. Orang gelem ragati, orang gelem duiti, nyok yang duiti megat. Apa pengen kok gada kapane? Kok jaluk pegat kare nyok? Pegatan aku. Kok jaluk pegat kare nyok? Lah, jajal ngijabe kapan jajal disit? Nyok takon ngijab kapan disit jajal? Oh iya. Apa urung ngawinan kie? Sakuan tau bisa kuat. Wong anu padu dadi kelalen ya. Aja sok kaya kue kabeh kalah. Dingin ini kak, aduh dia jam yang geranu kelangannya beli kayu kue tuh dia jangan noeti mengkosi
Arbe panas karo wong lanang. Lu panas apa? Inyong gari ngono, gari karo kae-kae bae. Inyong lu wong dadi bojone Saripan kok. Apa sih? Wong kok ngamut-amut Saripan sing men muda Saripan janake sapa? Bukan daran turunan tukang beres kok demut-demut. Tukang beres maning legi, dikasih. Inyong wong tani ngapa sih? Sama-sama Mbah, unggal esuk mangkat ya ngode-ngode apa sih dadi. Kae kuwi kok nggo diri ngode. Lah sing penting wis ora anak kodean nongkrong anggar wis ngode sepisan telung dina turu kon mangan jet mangan belet. Oh, dika jadi bojone iki embu. Bener-bener bojone wong tuaku sendingring duwe anak urangane nyong mesti intik-intik mlayu gone wong tuaku. Wong tuane rika kae sing mati. Dijaluki apaan ya kaya? Patoke? Oh, menungsa kaya kaya anggo sekarpe wudelet tok. Tapi apa lah? Dari ayu mari. Wah, ngurung ngomong kok mesti gak kalah karo wong lanang ya kok. Gak kalah menang-menang anak apa sih? Jangan jengki kok. Wong wong nrimo. Lah nrimo. Rika nrimo. Lah nyatane aku juga apa-apa kena menang bae. Apa kena? Dari wingi disirami banyu aku ya menang bae. Ana wong ngasuk-asuk kurung tangi, tangine jarku degas iki. De jetna banyu sesibur deraupi tani wong ora duwe turunar bintong nadinane ngerti agemian doyan turu. Oh gergang kuburan jujur nang ramane tuli kok ana wong turu nganti apa kok jengkel ya jengkel ngapa sih lho wong tenjing tangi be bungah kudune kok malah jengkel dan nyimbang yang turu ke banjir tuli ngekekei beragat lho kok kaya kue nganturun anak-anak ke lanang wolo aku dan cicik ratu loh tapi yang nyong di anak lanang tuli malah nyong ngisi turu anaknya maring sapa usara bisa, ora bisa pokoknya anggar ku jarak ratu lu tanjung ngasisan sih usara terjunyi anak lanang pokoknya si bayi sisan gawe ora bisa ora bisa yo kita ukurane tepegat tek lakone anggo iya kok gatan maju warung apa kok kok jalu pegat ya men tak jujugna yo maring omahe ramane sisan gawe wis ora peduli pokoke aku ki anggar di anak lanang nganti dipateni ora terima anak wadon junjung dhuwur ngerti apa ora anak lanang ya waduke ala tiru Rika paman turunan Rika wong nyonge gane teyeng ngabe anggar manak aja tiru Rika aja karo Rika. Alah kok. Jujugin sama yuk. Enggak ada orang manak kalau ini ngarep manak kalau siapa. Enggak ada bojone uduri kak kayak gue. Oh aku tak sungit. Kayak gue. Kayak apa dari maju. Orang gelam jujugin atau geret lu. Bisa bisa. Jujugin sama ya jujugin dewek nana. Apa kau mau ingin parani apa? Orang gelam. Orang gelam jujugin apa? Aku jengkel orang terima orang anak-anak kudi. Kudi ya kudi lu. Ajak aku temenan dong. Ajak aku dong. Bok menani dong. Bok menani dong. Aku mengurung tarus ke dong. Aku perang. Kau burung maru kuda mau ngomong aku temenan dong. Orang. Jika janji Rika orang gelam jujugin aja nyong. Kudi. Iya. Semampir maring kupingmu. Kok? Temenan jadi jujugin yang mewong kane. Temenan yang orang terima. Anak-anak. Uli. Ngandung-ngandung ngelangnya kok harus ditekak-tekak ngulam ya, cucu kena kok dong cucu kena mayo cucu kena mayo mayo usul peduli nyembara suki buat jenerika anak lanang untuk panteni anak lanang apa anak-anak kata yang cukup ini apa anak-anak ayo maju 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 diwalik disit lik kene baik kene baik jamaring ndi-ndi.
Apa-apa ora kurang. Dunia beranane mambrah-mambrah. Mas-masane pating kringkuk. Apa ora seneng? Aku kesugiane wis kondang maring anangana. Apa ora seneng? Dhe bojo siji wadon. Nanging sejrone inyong urip sekie kesugiane pancen ora kurang. Inyong didadekna lurah ora gelem. Jalaran ora nanasi mili. Dasare inyong sekolah ya dhuwur banget. Inyong gemien di sekolahaken. Pancen nyonang sekolahan pinter dewek. Gurune be apa-apa takon maring inyong. Apa ora neng? Ajak kalian subscriber. Eh, penjol. Bali. Aku arep takon karo kok. Jajal. Siji ping siji ana pira penjol. Bareng kaya kowe inyong semaur. Setunggal ping setunggal sami mawon. Barang kaya kowe ditakoni mani. Dening si siji ping siji kok sami mawon si anapane. Nggih setunggil ping setunggil nggih sami mawon wong aksarane sami. Barang ditakoni maning jajal kiye rungokna penjol. Roti siji lan roti siji anapira penjol. Bareng aku semaur. Roti setunggal lan roti setunggal wonten kawandoso. Nanging nyong ya semaur maning. Gurune malah takon maning. Dening si roti siji lan roti siji ana patang bulu. Se kepimen sih
gini ku kawan doso dan isi patang bulu ngi roti setunggil regine rong bulu. Nah iya bareng nang kono pancen penguripanku penguripane tani nganti kepenak kaya kie nanging inyong mikiraken maring bojo inyong matine ta ora mira-mira mung pedot gelunge. Sejarahe kaya kie bojoku kuwe pancen tukang dagang nuju swijining dina kuwe arep maring pasar arep gulakan nunggang becak giline temuru sekang bantere kesusune sing ngusiri becak blandang becake bareng arep nyandak rime kesliru gelunge gelunge pedot bareng kaya kue bojoku temurun arep nyandak gelung orang ngerti ya anak kol melaku ndas pada denendas tabrakan nangkono mati. Apa orang langsa banget tulisnya sarikel ingat arse wisuwe nggone mati ora kelingan apa kepriwen. Oh kau di mana letakmu yang selalu mengandung rindu aku menanti padamu. Oh kau nang ora tak pikir mani jalaran ninggali anak siji wadon saiki ya wis tek mantok kena. Ayo kae ramane rumah iki. Ayo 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 surat kerja ayo ramane rumah iki kae jenenge ana bego-bego kok sampah sih dijujubna sih kenapa? Hari kondironi ragaden tonge ganu. Ragat apa sih? Dongawi nainyong tonge pirang dijujub genap ya. Orang memperpeyang siki. Kepimen sih? Anak kemajuannya siki bareng wis jadi wong bener. Wis dua kemajuan? Ya. Ay, kemajuan bener ya mantan. Ya no memperre jalaran ya wong urip. Wes-wes yang ngerteni. Rika kadang ngiloni mantu, mboknya anaknya Rika, ramane iki apa memper? Inyong ta ora ngiloni mantu. Apa memper? Keprime. Inyong tuli urung ngomong. Iya. Wong donga tuli badang-badang kae iki bekti maring Rika. Tapi inyong ora arep bekti dingine ya arep ngomong. Inyong ade saka ngomah ki iki nggawa ati sing ora karu-karuan. Keprime. Aku kesel-kesel guling ngandut-ngandut. Bareng wis bisa ngelahir nanang jabak kalau anakku ditekak kepeang. Aja melu nangis Rika nyumbang. Gak bong putih ini mbok mau anakku ya putih. Bong ditangis inyong berampung mau tidak. Sehingga ya melu bangsat jalanan aku tuh ngedep. Cep meneng. Aja nangis Rika nger nangis meringis suntuk nentung. Ya poran tua ya entuk. Nyong sing nangis anake dewe bae lah. Anakku wadon. Masa iya kaya kebasa wis gedhe di sekolahna yang ngapa kok. Bapak di sekolah ditekek beang. Ditekek. Aja nangis nyong bae. Lah nyong iki kaget karena nangis. Udan. Bocah bolo. Ora lumrah peyang sing dilapurna bae sih. Sing ngene peyang. Prikon sing ngene bojoku iki nang. Bisik kesenangi. Lah ngapa kok nang dhewe ora nyini cangkem kok.
Wong ngapain ngene nangis nganggo cangkeman lah. Kaya buri serapa nganggo cangkeman. Katanya nyong mesti uli sing ngumpuli kowe lah wong kadar kowe kaya kuwi iki kok lah. Kalah apa bae kadar pipine sendiri. Ana urus ya diurus. Niki kan niki bapak. Ana apa sih? Kula nggih sing ngumane ku jengkel. Jengkel kenang apa? Putune sampean sing lanang wangsul sekolah kok terus diplendungaken jekor mati. Lah kula nggih jengkel aja ngepripun sih? Anak wadon kasep wis gedhe kaya nggodo wedang. Iya. Wis tayang jalukan barang sing apik di sawah ngernyandang ya bagus. Iya. Wis tayang nyambet gawe, wis tayang liwet yang apa ngenteng-enteng wong tua, mbok si rumah sak. Kasut-kasut wedang kritit ora ndadek gedang lakan, awan-awan madang ari jel. Utuku dipateni ya. Ari ora sih. Putuku dipateni. Ya lah takon wae. Sayang, kepripun sih? Kowe putuku nganti dipateni. Tuntut lho kowe. Mari rek RT sisangana. Saya wong kuwi mau sik jengkel. Kulo jengkel aku ya jengkel. Ladek kena ladek kena tuman. Ya kuwi ngomong aja kalau nangis. Ala yang men ana kelangan anak ora karo nangis. Ayo. Dong. Tuntut paling RT. Ayo mangkat ana. Jangan nasi, mana perak? Ya perak. Nggeratun nyomu. Nah, kerumbul kene baik tu. Mari ngono RT ne. Ya RT ne disit mengko tanya mengko mengko ne maling kelurahan barangan lagi ke. Apa aku disugu ya? Subuan dok mikirakan maling putune. Kemporalai sini sini ya. Sini apa yang orang ngomongan karo kowe perak? Ya ngono, ngono. Jengkelnya jengkel. Ya main perana jengkel lagi. Ya jengkel banget. Ini ya anakmu ya. RT ne apa duda? Kenapa jajal? Kenapa jajal? Kenapa jajal? Aku takon iki dudar duda yang men kok. Saya iya semua. Ayo mah. Ayo. Ayo, makan. Mangga kula mau jengkel kok. Ayo ya, wis malah itu. Yo makan yo. Ayo. Kuwi nek ora dulur ayo. Pancen yang tak pikir-pikir gue jadi wong urip gue pancen angel temenan nanging gumune aku gue paling gumun dewek jerene wong urip angel nyatane sing urip kok pirang-pirang temen nanging nyong yara tau putus asa jadi wong lanang siapa sing orang ngerti gofar kuis nang kampung paling kondang mulai cilik aku is keton pintere paling keton pintere. Apa maning bab bahasa-bahasa lawis luar kepala. Pas agi mlaku-mlaku ana wong barat takon karo aku karo bahasa Inggris karo aku. Oh, Mr. Kufar. Where are you going? Oh, I am going to the shopping. Terus dekne takon. Oh, sorry. Mr. Kufar, can you speaking English? Aku jawab, oh yes, I can speak sekedik-sekedik. Terus deknya bingung. Terus ana sing nyeteki maning. Mas Kufar apa bisa bahasa Inggris? Ya teyeng. Jajal, anggar bahasa Inggrisnya buku gue apa? The book. Anggar buku-buku, the book, the book. Anggar bukunya tiba, book, the book. Oh, jadi kaya gue, iya, anggar kaya bahasa Inggrisnya kucing siapa? Ya, cat. Oh, bener. Anggar mati, cat. Anggar ireng, black. Anggar kucing ireng mati, black cat. Wah, iya, pinter ngono. Iya, tela, pinter kok. Pamanin soal bahasa. Kok bahasa kucing gak kuteying kok. Orang ngandel kok, orangnya. Mau masa kumlaku-mlaku. Nanggur tembok anak kucing loro. Lanang karo wadon. Kuwi ndan yaki indah hoi. Kucinge lanang kowe marani karo kucing wadon cetek banget karo krisikan. Sinyau, sinyau. Kucinge wadon nyaur. Ndak mau, ndak mau. Pas ana kucing tua sang wiwitan kowe medun marani mau, mau, mau. Terus ngisore ana banyak liwat ngomong.
Jangan, jangan, jangan. Sing paling nyelekit maning bebek orang ngerti urusane kok liwat kok karo muni. Engko dewek, engko dewek, engko dewek, engko dewek. Terus nyong nyawu. Ajak kelalen subscribe. Apak nang Bali. Apa maning soal bahasa wong pokoke nang sekolahan gue ya saben unggah-unggahan gue aku mesti dadi bintang kelas lah pokoke. Tahu kok Pak guru gue ngetes karo nyong. Gofar bisa maca saged jajal anger unine ak aka ak iki kuwi keprimen terus tak sauri ak aka ak iki Mbah Kakung dene Mbah Kakung langgi wong kaki ngerti krama kaken nggih Mbah Kakung iya bener kowe terus biji pe 13 sing malah ora kowe tok malah kon maca maning anu apakah maca bahasa Jawa ya teh yen bisa ket jajal kasing hono coroko bisa bisa ket jajal terus aku maca Hono Coroko, Toto Sawolo, Podo Joyonyo, monggo mampir gen kulo. Terus Pak Guru saking senenge, wah terus nyong kon jejer karo Pak Guru karo iya karo kon jejer karo Pak Guru karo kon nyumbi sabak rong pulu. Saking senenge, mangsa oras disenengi guru keprimen paling pinter dewek nang kelas. Batire anger nulis lungguhe nang bangku. Nyong ora jejer karo Pak Guru. Batire anger nulis karo belpoin. Nyong ora kertas putih tak sori mangsi gegoen. Nyatane kertas putih tak sori mangsi ya momi. Kertas putih tak sori mangsi terus tak buang nang dili. Ber. Dilalah ana wong liwat, ditutur kertas putih terus diwaca. Kok eman-eman temen, kertas putih-putih disori mangsi. Nyatane ya momi. Pas unggah-unggahan kanca-kancane nyong rapote bijine ireng nyong ya ora abang dhewek pas bali ngmat takoni kenapa sih Far kancane ngono rapote ireng bijine kok ngono abang dhewek sekendikane Pak Guru jere mangsine pas beleken terus aku nglanjut nang sekolah bar sekolah menengah terus maring SMA aku nang SMA ya dadi bintang kelas dhewek terutama nang bahas anu apa ujian wingi ya nomor siji nyong ujian poro gapet nomor siji malah wingi iya saking pintere kaya ujian poro gapet nganti kanca-kancaku ngomong wah Far kowe pinter poro gapet nganti potonganmu nganti kaya gapet diri nyong ya meneng mbaen malah ora pelajaran gue tok pelajaran ilmu hayat tata buku tata dar siapa gue cayen iya pelajaran mencongak matematika nulis halus lah apa beteng apa maning nang sekolahan ora pinter malah pas ujian wingi saking pintere nyong dikirim maling luar negeri malah ya kowe apa jere kae study tour malah numpang motor mabur wah nang ndur motor mabur ku aku gemeter banget tapi ana bocah wadon ngerora salah setang Australia nguyon ya seneng karo nyong dan nyedeki takon karo bahasa Inggris untungnya nyong wis tau kursus takon Mr. Gofar where are you going aku takon aku ya nyawri I am going around the world terus kaya seneng banget oh sorry mister are you like drinking aku nyawri oh yes coffee now hashtag no what do you want badek nyong terus kaya ngomong thank you terus sorry Mr. Gofar you like eating aku yang nyawri oh yes bread now fish now what do you want bergedel kayak ngomong iya thank you nyung nyawri sengbek thank you gue terima kasih jere sengbek kembali wah motor mabure pas melik banget aku terus nungging medun nang lapangan terbang nang kue lapangan terbang kono lah si dabua pas medun nang kae nang tangga motor mabur alah masyarakat yang kena wis metu kabeh ana sing ngawe-awe kabeh wah kubur pas metu nyung diceneng sengalur ngidul saking seneng eh terus sing terakhir nyung dibanting sambutan wis pokoke rame lah pas metu sekang lapangan sing metu nyung rame banget ana sing metu karo nyung karo sepeda motor ana karo si sepedol wis warna-warna banget wah rame nur karuan metu sekang apa lapangan terbang wis dipetuk karo puluhan pemadam kebakaran
pokoknya nang pinggir dalan muda-mudi wis padha ngawe-awe tangan, ana sing karo tangan, ana sing karo sapu tangan, ana sing karo bendo. Warna-warna banget. Pas nyung mlaku nang kono wis padha wong Eropa padha ngomong karo aku. Oh, Mr. Kufar, welcome, welcome. Nyung nyuri baskom, baskom. Iya, pas nyung mlaku mlaku-mlaku nang kono wis diring-iring ana bocah karo genter warna-warna nang ana. Nyung sih ora apa-apa, terus nyong yang melaku bayong gue sarane pengalamannya nyong luas paribasane. Lul, hei mangga, Pak RT wonten dalam. Lah, wonten dak kula sih. Duh, Pak Penjol, ketone krungosan temen, ambekane kok ngkit-ngkit ketone. Inggih sih. Kula niki sing ngriya mawon. Oh iya. Wonten perlu kali Pak RT perlu keprimen, perlu peringatan. Iya, kula mboten terima kaken putu kula dipateni. Putune kono dipateni. Nggih. Waduh. Sing mateni ki sapa? Sing mejahi mantu kula Teyang. Wah, ki wong dipateni ki mesti dadi perkara ki. Mungkin iki Raja Pati niki, Pak. Kuwi dadi anake Teyang dipateni dhewek. Nggih. Waktu dipateni, kenang apa? Terima, oh. Yang pula kaki ini. Iya, kongkong orang ngomongi aja dipateni, gak bisa dibeleret nabain dong aneh. Dibeleret aku ngerbipun. Oh iya, kelalain ujarku sentir. Mending mati kok. Oh iya, iya. Beleret kayak lampu. Ya iya, nyong kelingannya sentir, aku mau orang ngelarek sentir. Kenapa sampean kentir? Lo kentir, teplok. Oh teplok. Kepimen. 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 Oke, caranya pelaporan. Ini Pak Peyangnya, Pak. Lo kaya? Iya. Sing reang-reang, Pak. Iya. Ini minggir, tengah depan ya, Pak. Oke, Peyang ya. Mangga. Sudah, kula laporaken. Nggih. Jauh RT-ne gondrong iki ya. Oh, lho ki sing jenenge RT nyentrik mbok. Kula ngaturaken pangabekti ramane. Lho, ramane dene. Ramane RT-ne. Oh, ramane RT-ne lunga. Janus gondrong RT-ne. Burung. Burung cakep. Pak RT. Nggih, Pak RT. Iya. Wis setengah. Keprimen ta bare? Iki ngomong apa urung? Oh, wis kok. Ngomong wis nika jeng laburan. Oh, ning laburan. Laburan. Ngomong ki sing bener sih. Goblok ora lambe sopan. Aja ngomong Rika lah, aku sing ngomong nek suarane Rika kok. Ora ngomong. Ora ngomongan kabeh dinak ki nyong ora kenal karo kowe. Ya ngono, nyong lagi jengket iki. Ya wis wong pimpah wae wis jajal sumenang ndi. Padu mbah. Mari ngene arep padu apa? Kenapa ora laburaken kok? Lah iya nyong ngetut narika kok. Niki, iya. Peyang niku mateni putu kula, kula sing mboten nrima kaken. Anak wedon bakane niku. Iya, aku wis ngerti. Kuwi mesti wong soal dipateni kuwi mesti dadi perkara. Kali tak takonane Peyang apa bener ora? Peyang? Apa kuwi bener anakmu kuwi dipateni? Iki bener. Apa bener, Sul? Lah kok ari ora sih? Nek ditekek kok nganti ping telu. Ditekek ya metu ilate. Lah, jajal sampean tekek apa metu ilate perlu ki artene ya jelai. Iya wong ngono ditekek marang kuwi. Wong jelai orang gelem bledek kena. Ngono iki. Wae. Ngono padu ya. Wis kaya baen aja padu. Kita ngomongi ya. Wong sing ora duwe anak pe dusakna kepengin duwe anak kok. Ngono kok malah sing wis duwe anak kok malah dipateni ku priwe. Napa memper niku kon tuli mboten memper niku. Ya pancen ora memper. Ora memper kalangan ndek ya ora memper kowe. Sapa-sapa ya ngarane ora memper. Ya ora memper anak kok. Anak kok. Anakku iki kok. Apa padu? Lamen. Wis iki ben. Nyong tak takon karo Pak Penjol. Ki Pak Penjol, wong ge soal dipateni ya, ki dadi perkara. Nggih. Sedurunge teku nggo naming buku, nggo laporan kelurahan. Nggih. Ki aku apa tak periksa disiku mae. Kau apa niliki bocah ya, wis kubur apa urung? Gak paham gue sih laporan. Putu pun gawangnya nih jagal. Sur. Kepriwe sih? Seneng kau bayi. Ya kita kau nih. Kita kau nih pada kau itu iya. Mikirnya kepriwe lah tadi nenek-nenek. Kayak kita kau nih. Ye. Ada putu pada
pentelengan bae. Iya kuwi dongone kok ditakoni wong tua bae terus dipitet digebran-gebran ta kae kuwi. Wong bae kok bingung-bingung. Ditakoni artine kok jenenge mesra nuntune balung tro. Kepripun, Pak? Kena ditakoni wong tua. Iya kok ora ndelok temen sih. Iya. Ya kepriwe kene? Kepriwe. Lho kuwi dongone kuwi padha. Tuli mau godhong aja giri-giri ngomong enak. Ngramamu semua di mene kayak ngomongan aja ngisi. Mak, ya mak, ada jengkel ya mak. Ya jengkel bae. Ya hidup-hidup kesin gue pake kedek riki kayak gini. Gue tau nana. Orang anak prime? Urung duwe. Urung duwe anak? Lelah urung nih kan ngeri duwe anak tuh nih kata kabari duwe putu. Oh iya urung duwe anak? Tantenan jadi gula bingungin sih wong. Mau mawi Rika montong-montong. Sing perintah mari ngene ramane mbok kok. Ya nyung sing galuk dipekat barang ya nyung. Rika karo ya tangane ya ngapak kon ya. Wong kok sing ngomong jadi jujugna ngene bapane Ustaz jujugna. Nah bapane jujugna pete. Lah iki Pak RT. Amen. Niki upama dhewe anak niki. Dadi ana sampah asale kula tembriya. Anu umpama umpama dua anak sini dua anak. Jadi kepancen ya orang dua anak kue orang umpama tro. Orang dua anak pelaporan jadi pakai ini putih. Lah iya bang umpama kau dilapor lapor na RT sih keprimen gitu. Jadi urusan orang dua anak boleh pecutuan mari dua anak. Masih kiri kan nyala nyala nengin yuk kau orang RT mau. Mudah-mudahan giramane anu kados niku mawon driki. Mawi sih kau nate kamarin gonku jujurna anak wadon. Mula diperintah. Dipikir dingin. Leong, angger diperintah mboten purun mali niki mboten mecicil-mecicil. Wong lagi mboten diperintah mawon pun mecicil niki. Nek ada laporan putuku mati. Lari kamu urung-urung sadar putu orang ya ditil. Ya mestine ngono ngomong putune mati ya nyong lah kurang iya kepenjol dewek ya lucu nggih aja ya enaknya kayak cepai ya nggih persoalannya wong ya wong umpama ya dadi mulane dadi wong sing tak omong ya sing bener ya rungokna ya ya kabeh lho ya sul yang penjol rungokna ya dadi wong kuwe mulane aja sok-sok seneng ngayawara. Ajak kalian subscribe Ngapak Nang Bali. Jakelale subscribe lik. Asiana maning sing liyane ya.